Mau beli ikan asap. Iki apa Bu iki Bu? Semarangan. Lah iki sing iki. Kami. Sing cilik piro? Niki 3.000, niku 6.000 karo 7.000. Kok larang men sakmene barang kok 6.000 lho. Sing tongkole ki entek to iki? Salah satu niku. Iki seje ya lho iki. Iki piro, Lek? Apa? 6.000. Lek ngene iki telu ngene iki piro telu ngene? Telu kuwi 18.000. 14 ya wis 14. Aja kudu ana 14 yo karek telu iki karek iki tongkole sitok-sitok. Wong iwak kaya ngene kok larange ram lho ya Allah. Ya Allah. Aja larang-larang kok mari aku sesuk ora tuku neh nek larang-larang. Tuku aja ra tuku. Nya iki wis 14 iki. Arep duwe ana 15.000 bar arep. Tapi duitku sik enek 10.000 iki ya. Aku ngegem ya mek 10.000, utang sik ya kurang 5.000 ya. Aku tak rono. Wasu-wasu ngenyang retail ternyata malah utang. Iki wah kule ndak ya sak gunung rasane ngene iki asuk-asuk diutang ngene. Alah 3.000.